wabarakatuh. Matur nembah nuwun ingkang jawab salam kula dongane kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Sing kari buwanter-banteran ya. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati ingkang amengku ganti dalu menika panjenenganipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Jumiasih. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit nggih menika Dr. Lia Ernawati kalian Mas Awi Hendriawan sarjana hukum putra saking Bapak Bambang Setiawan SH dalah Ibu Hajah Wiwi Indrawati. Ugi ingkang kawula hormati tamu undangan ugi keluarga agung ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggahan menika kita saged kempal manunggal nyawiji saged angrawi pargian ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Jumiasih kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten nggih menika Dr. Lia Ernawati dalah Mas Awi Hendriawan sarjana hukum sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Jumiasih ingkang dalu menika sampun kersa nimbali kula sak kanca campur sari Mayangkara niken Salindri ingkang mijil saking tlatah kita Kediri anggenipun asung panglipur dumateng tamu undang ugi keluarga agung ingkang sami rawuh dalu menika. Katur ugi kagem pinanganten sarimbit Dr. Lia Ernawati kalian Mas Awi Hendriawan SH. Selamat menempuh hidup baru. Semoga sakinah mawaddah warahmah cepat dikaruniai putra dan putri yang soleh ugi solehah Allahumma amin. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani adicara dalu menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara niken Salindri.